nak yatmike garuk-garuk weteng. Ngono. Ya. Mak Mbak Binel dodo. Muga-muga kuat sabar. Ya. Mbak Un badhe ngaturke napa? Apa nggih? Nggih. Iki nganggo petangket apa tuh? Pelok baran. Pelok baran. Nah. Lah, sedekah kuwi. Ngerti ra? Nah, wong wedok kudu kerep sedekah ya. Jenengan bisa. Oh, nyenengke wong niku sedekah nggih. Nah, kemarin sedekah. Enggak, kula mang sedekoi. Malah kono sing nyedekoi kok. Kula mang sedekoi. Ilmune. Kali sami. Ayo. Ya. Ya. Neng. Kapiten. Neng. Ya. Ayam tenan. Padahal kucai kalau geger. Iya. Nganggo iman ra kuat barang nopo isih iso ya. Lah nika gaji mesrane kok. Lah. Empang tuturin nika kuwi. Ye. Nika manggunane anu awet paring sehat waras. Ndak golek duit nggih ngaji, munggah kaji. Aja ning seneng-seneng. La. Yen sliramu citre Suara kok iso kaya ngono. Ngopo aku dilairke dhisik iki ngopo? Pomo dilairke keri lak ya wah tak ukun tak liya. Roh nom-nom aku mesti wah geblak. Saking bagus. Hah? Saking bagus. Saking elek iso geblak. Darek saiki mukti ora ujar ora kalem kok digawa ning Kalimantan nang Tarakan. Nang Tarakan. Dulurku nang kono kabeh. Nomor apa? Walah ora oleh, Dik. Itu derek. Iya ya. Ya. Kowe iki rasa pinggule nomor. Kali, Bang. Kowe bar bawa iki langsung. Ndang njaluk ngono ae. Aku bingung to. Nggih, Pak. Alah, malah ngantuk ae. Melek angel kowe ora. Nomorku ilang. Ora sanggup nomor telek. Nomor gombel. Aku yo nggumun